pengaruh sing kayane wong lanang wong wedok sing nyimpeni karine blonjo ayo ngailingono nek wong lanang gak nyambut gawe gak sampe utang-utang nang tangga tang rumah tanggane tentrem seneng uripe nyambut gawene kangsar cukup sak bendi anane nek wis uripe rumangsa tentrem tak jaluk ae ojo lanang wedok kudu duweni kesadaran endi sing salah kek ono apa maneh nek wis diceluk ibu kenek kanggo contoh anak lan pitutur sing apik ayo ditiru supaya uripe gak sampe akibate rabi paksaan tresnane arek wedok tiba kawitan perkara setitik digawe persoalan akhire dina sedo pegatan mula gak koyo rabi oleh dewe ala tanpa rupa pokoke nyocoki pikire sebab wis dipikir sak durung-durunge
njalui penjelasan iso gak iso dikongkon kawinan bareng dirabi gak sampe suwe arek lanang sebab gak nyambut gawe arek wedok sumpet pikire akhire ngomong cak aku terno mule arek lanang ngomong kon tak tuturi enak gak enak dik ayo dilakoni sejaramu ngono dik aku wis ngerti asalmu iku aku nemu nok pinggir kali ayo cak kena dolenan dolenan nyet nyet unyet beranti ono bebek pinggir kali nyosore berase wak mantri tituit gondol iwak teri kok ireng-ireng jangan terong kok ditumboni arek lanang saiki kok ganteng-ganteng rambute gondrong gak tahu dikramasi batin arek lanang mesti ngene cak sabariku sing disemoni kok arek lanang to. Lah kok arek wedok-wedok enggak? Arek wedok-wedok iya. Entenono dilungkas tak buntelno. Tituit damar mati mulia Siti mangan jeruk bagong mati semar mulu nang kayangan semar petruk wono kawan arek wedok bendina kok keluyuran apese awak dadak kenek cakupan batin arek wedok waduh kena sasaran aku rek jare arek wedok-wedok kok sing nom-nom tok sing kena sindir lah wong tua kok enggak wong tua iya dilungkas tak gekno sing rada nyemok-nyemok Melayu-melayu diuber macan macan rembang lorek-lorek iku buntute tuwek-tuwek kok seneng sir-siran opo gak sungkan ambek nyaprute pegel rek cekap semanten
den borong kerso. Mari sing nggon gawa kuwi. Gawa buku kan. Oh, nota utangmu lah. Ora apa sih kok nota utang iki. Oh, nota utang kok sampe embong-embong ri. Iki gak nota utang. Apa? Aku lak mempelajari ilmu hewan. Wah, diwandani bebeb. Kok iku dadi apa ri? Wong potonganmu kaya ungkal. Nanti mbane kon kaya pulpen petekan. Akon kaya kucing karo buntute. Nyandra wong gak gelem ngaca kupinge. Lah, kon niku lha potonganmu lho. Kon niku ganteng ngendang potonganmu njojlok. Lah potonganmu kaya kucing karo buntute. Kok kon niku ngene lho, Kran. Aku wingi ngene tiba. Wah, omonganmu serekalan ngono. Lah apa sih? Aku iki mempelajari ilmu hewan iki, aku lek jange ngelamarno iki ta. Ngelamar arek ewak dinten iki ta. Oh, lah opo? Ngelamar yo. Iki lho kepengin dadi mantri kehewanan. Wah, wong sekolahmu bayar bebek ngono ri. Kon niku lho. Lho, wong masa kena semono. Alah, kena semene ta. Lho, wong nasib-nasib. Wong gak mesti bapak ni bodoh anake pinter ya akeh. Kaya tanggaku iku. Apa? Bapakne dadi mandor lho anak ya nguli. Ayo katambah nemben ngono. Lho meneh-meneh lek dadi mandor ah. Tadi kon iki nyocokno ambek nggo buku iki nyocokno nek jange nyambut gawe ngene apa? Mantri kehewanan. Menteri Perkewanan. Iya. Oh, kon niku ri gak cocok ri. Lho kok gak cocok ya? Apa sih cocok-cocok bener sih kan? Mas kok cocok ya gak cocok kon. Kon cocok ambek klambimu ki ta. Oh iya klambi putih ya. Kan Iya. putih, celanane putih, sepatune putih. Kan kaos kaki dikabur. Lho, wong iku aja ndelok segi pakaian. Apa? Sing dadi ku mental dan fisik. Masalah. Lho iya, nek mentale kuat ngono masih mempelajari apa elak tercapai. Waduh rambutnya dibiyak ya. Rambut saya kan dibiyak. Iya tapi peplek bisa. Dia cewek biyen. Rambut dibiyak. Lho kok jelantar ya ri. Ambul. Kok jelantar iki rek. Jelantah, wong stand-pad kok jelantah. Temenan ta kon iki. Iya, mempelajari ilmu hewan. Kon iku ngerti sih ilmu hewan iki. Lho, ngerti. Temenan ta kon iki. Ngerti. Kira sih jumlahe kewan-kewan iki sih. Oh, akeh kan? Temenan ta kon iki lho. Iya, Ro. Sik, wedhus iki pira sih wedhus iki? 35. Kira ri? 35. Wedhus 35. Iya. Sapi. Nek sapi pancene 9. Ane ngono bandeng lak 01. Ri, kon iki apa sih kok malah nanggone ramalan kon iku? Nah, sapa sing jumlah Lho, kewan sak dunia iku lho. enggak ngono, aku lak takon kewan-kewan iku ya dibagi berapa bagian. Oh, iku ta. Petang macem. Petang Ciri macem. kasih dhewe-dhewe. Oh, ciri kasih dhewe-dhewe. Iya, Oke. kewan niku ono sing kewan iberan, Iberan. berangkangan, terus kewan gremetan. Gremetan. Kewan sing gremetan. Lho ono keran. Nek kewan sing iberan iki. Iberan niku koyo dali lak miber ta. Oh iya. Gagak, Iya iya. kapal terbang. Iya, tunggale helikopter iku. Wah, kon iberan meneh nang kapal terbang kon. Kene iki golek iku angel keran. Kok situ loro ngono tok keran. Lah sing berangkangan. Berangkangan niku akeh sapi, Sapi. berangkang, Oh, iya. kebo berangkang. Iya iya. Anakmu cek tas mudun lemah iku. Iku yang berangkang. Wah, omonganmu titik apa nang anakku iki kon iku. Kon kari takon tok ae. Lah sing gremetan kan. Apa? Akeh. Apa ae? Kelabang iku gremet. Oh, kelapa gremet. Iya keluwing, Gremet. cacing yang gremet. Terus apa maneh? Terus tanganmu iku sok-sok yang gremet. Alah apa tanganku gremet iki? Ah, lah kok ndelok winginane ana tim-timan sawunggaling. Apa terus? Wah, lah nek wedok kon gremetin. Oh, tapi aku lak nyilih korek aku. Itu mun nek wedok nggo korekan. Mosok kena semono wong jangan nyumet lampu tak silih korek. Waduh, kan. Apa? Wis perkara kewan-kewan ngono takono aku ae. Ngerti kabeh. Lho omongnya aku ngerti. Lho, semut iku padha menungso iso ngomong semut. Wori omonganmu kok semut iso ngomong ya apa? Iya, kan tak kandhani. Ya apa iki? Sekolah gak krungu ah. Gak. Sajane iso ngomong. Ya, apa? Mangane semut iku nek mlaku mesti bendukan sirahe duk. Terus Iku balik. takon. Iya. Takoni mesti ngene. Iya apa? Piro ya regane bahan bakar ini? Oh, kon niku sampe semut ro regane bahan bakar kon niku ri kon niku. Takon sing genah takaran. Saiki aku takon ya. Iya iya. Saiki kewan apa sing dibutuhno masyarakat? Utawa dibutuhno ambek Bapak dokter. Ayo. Ndi ya kewan sing dibutuhno masyarakat itu. Iya. Tawon.
Lah kok iso tawon? Lho iya, sebab tawon kan mengeluarkan madu. Oh, dadi Lanane tawon niku ana entupe keran. Ngono, dadi ana entupe mesti ana madune. Oh, dadi tiap-tiap kewan sing ana entupe Mesti ana madune. temen ta kon. Iya, gak slamet iya kan. Dadi ana entupe ana madune ya. Ana entupe ana madune. Lah kena apa? Kalau jengking ana entupe kok gak ana madune. Ayo. Ayo lantup iki. Kalau jengking ta? Iya, lantup iki. Ora entup ta? Heeh. Anane kalau jengking ku ana entupe kok gak ana madune. Iya. Sebab kalau jengking duwe sopit. Oh, sopit ya. Sopit iki. Iya. Tadi sopit ya. Sopit. Lah kena apa? Piting iki ana supite kok gak ana madune. Ayo. Sopit ya. Heeh. Ayo. Anane kepiting ku ana supite gak ana madune. Iya. Sebab kepiting ngono ana supite gegere ombo. Lah nek gegere iku ana lemine. Oh, tadi Gendong lemi. tadi piting iku gegere ombo ana lemine. Iya. Saiki aku takon iso dadi ahlimu. Enggak. Lah pamanmu gegere ombo kok gak ana lemine. Gak enak nang paman-paman. Pamanmu lagi. Iya tak jawab. Anane pamanku gegere ombo gak ana lemine. Iya. Lemine wis entek. Oh, lemine wis entek. Iya. Lah kenapa lemine kok entek? Tadi sedot bebekmu. Kon mari Kon kewan malih nang paman-paman. Kon mari mendal nang aku kon niku. Lah kon iku liyane ngono lho. Ayo, saiki aku takon kewan apa sing sugih dhewe? Kecot. Lho kok iso kewan begetes sugih? Iya, lahir procot digawani oma mbek makne. Iya. Mangkane bekecot iku nek mlaku mesti omahe digawa. Oh, bekecot iki nek mlaku omahe digawa. Lah apa sebabe bekecot iki mlaku omahe kok digawa? Lah saiki tak jawab dhisik ya. Iya. Aja ati takon niku. Gak apa? Kon mesti tumur kadang-kadang bekecot iku kok omahe suwung akeh. Bekecot iki ana. Lah ya apa? Nah iki nek sami ana omahe tok kan bekecote. Iya, nang ndi? Iku bekecot iku budal transmigrasi. Lah nang jengkol iku. Oh, bekecot kok transmigrasi kon niku. Lah saiki takon sing Ya iku mang bekecot. Omahe digawa. Apa sebabnya kok omahe digawa? nah anane gak digawe iku dikon kontraki nah. Ora aku ngontrak omahe bekecot. Kok kon niku. Nek mlaku. Lah anane digawa omahe iku lak wedi ambek iku konang iku lho, Kra. Lah apa kok Lah konang gawa obor iku apa? Wedi. Oh, tadi ketok konang nggawa obor wedi. Heeh. Lah apa sebabnya konang kok nggawa obor? Wedi kalau mandingan masang jaring. Lah apa sebabnya kalau mandingan masang jaring? Lah iku ana gantrung miber-miber iku, nandak-nandak. Apa sebabnya gantung iki kok nandak-nandak? Lah krungu ana kodhok tabuhan. Lah apa sebabnya kodhok kok tabuhan? Lah anak percil mantu iku. Mantu oleh sapa? Lah oleh panakamu. Oh, boleh penakamu. Ponakan. Kupingmu silir kon iki. Loh, cari? Lho, Sus. Iya, kok sampean nduk kene? Iya. Kumat ta? Oh, kumat dengkulmu anjlok kuwi. Ya kok ngerti. Iya pancene kumat kok iki. Loh, wong wingi ku nduk prapatan arek Cak Sukran. Iya, wingi ku lambe luru kembang boreh. Pinginane ya ngono. Iya. Dikrobong arek cilik-cilik. Adane tak Cak Sapari melok kemi dibedes. Lah soalé kan Kon niku bola aku tak bola syukuran. Mbok yang golek nyambut gawe liya. Kon niku lak terhitung ponak aku sak yang belo aku sih kok syukur sing dibela. Gak ngono ne sik ket biyen kulite kok pantet coklat ta. Karepku Sapari tak takon gebek kreweng ta. Denggulmu gak tahu digedhek traktor. Ya, Cak. Sampeyan saiki nduk endi nyambut gawe apa? Baireng gak ireng iki nyelang kulit. Ngono. Aku ndelok Cak Sukran iki kuning. Sampeyan Kuning apa wong arek koyo kulup ngono kuwi. Kuning. Kuning aku. Oh, untune kuning. Wah, Untumu kuning. untu. Oh, nggih patik sing nggih patik. Wah, patik mare koyo Maryam ngono aja. Cak Sapari. Iya. Aku pengen tumon sampean. Endi? Anu ta melok kursus mobil iku ta? Aku ta. Iya. Lho lah opo? Kadang-kadang aku ya melok kursus mobil. Tapi sampean kok bagan nyorong. Lho iku anu duduk kursus mobil. Oh, Iku gak kursus iku komersil goblok. Oh, udan-udan iku golek Iku duwe prank iku. masalah Cak ojo lara ati sampean yo. gak tau lara Kudu sih. sampean wingi lho. Iya. Gawe kodhong kloso. Niku Gak iso ta. nukono ta Niku sampean. kumat gendeng nih. Sus, kon kok iso ngomong nang bojo-bojo. Bener, utan iki lho. Utan gak kloso iku ngono payung moto iku. Eh. Oh, payung muto. Masalah. Katoke kaya kloso. Eh. Heeh.
Lah sampean apa sih pancet anu? Iya, saya pancet gendeng. Oh, lah gendenge ngono wis kedian Cak Sugeng. Iya, kadang- Piye ta? Iya. Aku rene sik wingi. Wingi ku dadak mangan walang. Kon ndelok aku kaya manuk jambul ngono. Syukuran iki nek ngelok kancane tas-tas ae. Gak malang tok. Gak malang tok, kadal ya doyan. Ngene lho, keren ya, ambek iki ambek ponaku ya. Iya. Nggono ae mbok aku tak muli dhisik. Alah, apa ku nggone. Wah, kon niku dadak ngelokno kancamu kon tek ngamik kurang golek. Nek timbangane aku sedih ngono lho. Awak dhewe aku lak sik pancet ta. Iku lho kepengin nutukno kesenian Jawa iku lho. Cak. Oh iya, aja diilang-ilangno iku kesenian Jawa iku. Tapi aku tahu duruk Cak Sapari. Naluri kuno iku ini. Dhuwur isa ta? Iya parikane ijo-ijo molok-molok underwalk ngono. Iya. Ijone kok lak keterangin mulu-mulu. Nek andere ngono gak apa-apa walking lho. Oh gini kata, ijo-ijo, mulu-mulu, underrock ngono ya. Tutuk Cak. Ya Pak. Cak aku belajar ono ngedung ya Ngedung, Jajili. Cek nek gak mati kesenian Jawa iku cek nek mati. Oh ya. Ngono lho. Ya. Kan kon lah biasa lah iso kan ngitung-ngitung kan. Oh ya. Masa kon kalah mbek petikku kan? Petik bisa gitu. Petikku ku wedok nek kepethuk jagung ngitung. Mari kon jagung tekon demek. Cari kene ulangan tadi. Iya, ayo Jajili ya. Ngitung ya. Nek munggah ora munggah ya Cak ya. Ya. Nah, tembean yang ngono. Ngene ta Cak. Ya. Pokoke jendit ya. Iya. Jadi teman. Syukur iki lanang mburi ayo. Seneng kan. Ya. Yes. Diangkat. Aku salah sak manggise kamundo matang pola. Wis isa rene rek. Kon meneh ayo amen ambek aku. Wah, iku lha opo gitu. Wah, ngono enak-enak. Apa sih sistem? Aduh melok. Apa lho ono ngedong enak disetet iki lho. Melok dabukan kan. Iki bekake sapa sih rek? Iki lho ya apa sih iki awake kurang kaos iki gedene. Koyo gawe sayak. Kon gawe sayak kon. Sapari ambek Sokran wis jelas. Bendino kon nek muruki bojoku kon tak Cak lapo. Kon tak kon nang pasar sih. Iya. Dadak lauk-lauk dikon bedes belek iki. Bojomu wis ngomong, War. Iya. Nek gak aku sing muruki gak iso, ngono lho. Kepengin kesenian Jawa. Ket biyen iku antuku iki, antuku. Antu iku apa sih? Antung. Antu iku sing muruki lho, sing muruki. Dadi nek gak arek loro iki gak Gak iso, gak iso. Gak cocok. Wis terang-terangan. Wis dalanmu dalan gak bener kon. Kok dalan gak bener. Mulane aku mangan mangkok seret tenan mergo sego jagung gak dodo. Sis. Hatiku gak enak aku. Bojomu ta. Bojoku untune sik tak selepno sih. Ya bagi kelambi kene gak selangan ae gak ngono. Sus. Temenan ta iki bojomu? Iya bojoku. Kok ndelek bojo liyane apa sus? Arek-arek iki wis kon terang-terangan ya. Wis kon njaya pom nyengkre. Mulia. Ya wis, mulia. Saya nyengkir ambek aku kan sih. Mampir nang Kembang Kuning ta? Hah? Mampir nang Kembang Kuning. Ala apa? Kadekno celana niku ta. Saya kono iku nyekel lho ben ngono. Ndek kupang gak ono tampar elek-elek. Kayak apa? Ilatku tak kamu nawar lho. Iya bunuh diri nang. Mulai. Mulai ambek aku sus. Ya ngamu kon Lah iki. ya mulai ambek aku. Cek gak tuman. Mulia-mulia bojomu gunung-gunungane wis anjel kuwi. Ya lah Kali surupe nawar, iku. gak usah muring-muring ngatasi. Iya, Karek sak gongan tok ae lho kok. Ngomongamu gak murang-muring wong darani bojo pengasane rendang-rendeng kaya ngene iki. Alah ngomong-ngomongan tok ae. Ngomong-ngomongan tok masih sak sabar-sabarane wong ya apa kon iki. Alah. Tapi gak re, Cak Sapari mangate gremet barang lho. Lha iku apa? Tangane. Wis nyek sus kon. Ayo Mulai. Ayo wis. Ayo ambek aku. Terang-terangan ri. Nek kon ambek Sokran bojoku sida tak pegat. Nek kon lelesi yo jagatmu kukut dik kon.
Sapa kon kepingin tak balekno nang gaman kelanggengan akon. Kon sampai di situ. kon iku dadi apa kon balekno Wis ayo nyingkir. Rik, nyingkir. Ya wis gak apa-apa wis. Masih gak kok nyingkir dhewe bojoku. Awake bongkring. Apa bongkring dhewe. Kayak klothok tawa. Bojo nyingkir. Arek nyingkir. Dadak dirubung laler. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun Anda, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten Anda berupa berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital kini juga menghadirkan terobosan baru, workspace platform, dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact and outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Segera download RRI Digital. Aduh, ternyata nggak bener ya info ini. Mana aku udah share link ke grup lagi. Hapus aja deh. Semoga aja belum ada yang lihat. Kenapa sih? Pagi-pagi udah ribet. Ini nih, tadi aku share link berita ke grup tapi ternyata beritanya hoax. Kan jadi nggak enak. Makanya, kalau mau share berita cari sumber yang bener dong. Jangan portal sembarangan. Kalau aku sih referensinya ini nih, rri.co.id. Infonya lengkap. Ada berita update tentang Jakarta, Nusantara, dan dunia. Dan yang terpenting, berita-beritanya dijamin bener dan bukan hoax. Apa tadi? rri.co.id. Wah, iya nih. Lengkap ya infonya. Ada juga berita foto, video, infografis, dan bisa sambil streaming RRI juga. Wah, mantep sih ini. Pokoknya update berita tentang daerah kita yang benar alias anti-hoax ya di rri.co.id. rri.co.id, sumber terpercaya dan teraktual. 100,3 Pro 4 RRI Malang, Suara Budaya Nusantara. Bojo iki suwe-suwe dadak ngenes dhewe aku. Kate muring-muring ku gak wani. Gak muring-muring suwe-suwe awakku dadak mimpes. Lah ya apa lek gak sumpek wingi ku pamit jaga. Budal jam 8. Sampai sedina gak mule. Roro teko kulon wis kumus. Iku lho teko ndi lak ngono. Ngono nek ana wong muring-muring jarene rewel, cerewet. Iya. Aku wingi katut Rauto. Iya. Wah katut Rauto teko Lumajang.
Bek katut kebuak ngene lara-laraan kono. Lah apa kebuak iso larangan aku. Ngawur ae kono. Kok iso ku lho wong wis gerang, wis tuwa kok iso katut prauto ku lho goleki apa? Ula asale prauto mandek ah. Ngeban. Aku ngewangi. Bareng ngewangi, monggo pas nek nunut, aku nunut. Watut nang Lumajang. Mbak bingung aku rene. Lah apa katik mulih? Lah gak mulih apa duwe rompok rene. Ngerti nek duwe rompok. Ngerti, Dik. Yo, bar kon iku. Wis mateng segone. Apa? Wis mateng. Takon sego? Iya. Pangan kok lho wakule. Satu tikus piti aku mang bakul iku ngawur ae. Teko-teko takon sego. Iya. Rumangsane ninggali dhuwit ta? Terus gak ninggal dhuwit prosoku lho. Tekon gelem torok. Gak gelem torok. Bagusen. Iya. Njaluk wong wedok torok ki lho. Padahane koyo ganteng-ganteng oh. Lho nek prosoku gak ganteng. Aja iling-iling kok irunge sak kentongan ngono wis. Arek adakno nek ngomong gak tau tepak blas kon niku. Mas irungku gedhe ngene kok nyesrai yo. Oh, apaan kok? Kadung wis dadi diapakno? Lah iya sampe diwurungno. Nek nyacat wong tas-tas irung gedhe winginane jawal-jawil tak takno apa tak takno. Apa? Ayo cipok-cipokan. Blas. Apane? Kaya arek enom ae katik ngomong ngono. Gerang wis katik ngono-ngono wanis gerudak-geruduk nang wis. Borongan, kok ngawur ae. Gak ngono sae kon iki lho. Waduh model gak karo-karuan kok. Temenan gak karo-karuan model gak iki. Biyen gak ngono. Saiki pulih koyo ngene. Ya sing karepmu kon iku. Aku lho kon anggap apa? Aku lak bojomu sih. Wis seru. Ngerti sing darane bojo. Bojo tembung sanepa, bojone bojokan. Siji barek garwa, garwa sikarane nyawa. Siji barek garmun sikarane tenung. Oh, ngawur ae. Dadine nek awake dhewe iki bojo. Iya. Sampeyan ngomong bojo-bojokan. Iya. Ya wis enak ngono bojo-bojokan ae. Nek kober ya dadi bojo, gak kober ya wis. Lho. Gak ngono kok kober-koberan jebulan kowe. Kan iku rumangsamu ya apa barek aku ndelok apa kon barek aku iki. Lah iya jare ngajak bojo-bojoan. Wis repot barek kon iki. Wis saiki ae dadi bojo. Kon ngono ngerti ta? Apa? Derajate wong wedok ngono swarga nurut neraka katut. Kok iso iki lho? Lah contone kayak iki ya, iki tembung saupama. Lir pamane, asung lilir akeh tumane. Tembung saupama ya. Nek aku dadi lurah, celukane Bu Lurah kon. Nek dadi. Nek aku dadi Pak Carik kon celukane Bu Carik. Lah nek aku nyambut gawe water ledeng celukane kon budeng. Opo kok iki? Tapi entah jeneng wong wedok budeng iki. Anggere aku metu kon rewel. Engko oleh dhuwit kon muring-muring, gak oleh dhuwit tambah kon uwus-uwus. Karepmu ya apa karepmu? Lah ya apa? Wong wedok iku ya trimo oleh tok. Lah iya, gak isin aku nek ceker barek aku lho, tangga pating kerindik iki tangga. Ngerti aku. Sing duwe isin iku mestine sampean. Iki lho tangga cidek, wis ana paribasane. Gedhek ana mripate. Cagak ana kupinge. Kon. Roto kok sebelah iki kok ngono. Oh, ajare kon iku. Iku ngerti ya. Temen kok. Wis pisan iki dadi bojoku kon. Temen pisan iki dadi bojoku. Mene sok leren gak dadi bojoku. Ayo koncoan biasa iki kon aku. Oh, padha. Sampai disemoni wong kaya ngono iku, ndodono ya iku. Lho tutun apane? Sampeyan kok ngoco, irung sampean iki lho sakmono. Ala ngancam irung ae arek. Ngono kan bina gelem ae yo an. Adakno. Wis saiki ngene wis, tata kerbak kon. Tata kerbak wis aku rumangsa isin kok. Dadi bojo selalu geger ae, rezeki mlayu. Wis saiki ngene ae. Kon omah kene apa omah kene ngono wis. Dhewe ngono wis. Lah pancet bulet niku, urap maneh jenenge. Lah ya mumet. Ada kon niku. Ya enclak salah situ, aku wis pegel bendino awakku sampe koyo ngene. Ya aku wong lanang Dik ya. Kon koyo wong wedok. Wong tak tunggu iki sawangan aku rai gedhek karo isin. Wis ngono omah iki. Omah iki ngono wis. Aku tak ningkri ae wis. Ningkri ya? Iya wis. Dadi apa iki? Lah kok bekecot nggowo omah. Takno ngono omah iki. Pek-peken. Iki lho, bawaan iki. Apa? Sepatu kari CC. Ya puramu. Gara sial pikiran ae. Aku tak ningkri kok kene. Wis aku tak metu, aku gak pamitan lho ya. Lho, nyangking apa iku? Apa kertas tok iku kowe. Bojo nek ngono gak kapok, jane aku wis abot.
Tapi ya apa wong bendina manasno ati. Senak urip ijen. Apa, Dik? Penae niat becak ta niat turu. Mosok sedina turu tok iku gak narik-narik iki. Ket mau kowe becak ket mau gak ada sing menyang belas sing meng. Tambok deret-deret ngetan kono apa? Apa ngaboteran becake kok. Lho gak ngono ya dipancal ngetan rono lho. Dapat gak ngono wong becake tambah men tambah suwe tambah iku lho. Apa? Masalah ku. Mbah, kok aku nglakono becak iki suwe-suwe tambah nemen awakku tambah gepeng. Lang becak ngidung ae, ana penumpang gak ero. Lah kata orang ngitung ya apa gak le duwe. Seling sih penang ngitung. Eling. Siapa sih, Bang? Zaman biyen iki kok. Garingan ya? Iya garingane di Mutabuane. Siapa coba maneh? Pariane ya apa, Bang? Pariane ya. Taro derung jam. Enak iku. Ya apa? Entak bom gak cocok. Ya apa? Enggak dikrenet aku. Iya, siapa? Ini. Ya apa rek kaitane mare? Iyalah, tak mulai timbangane sepi iki mang ya apa becak-becak ya durung ngetrek blas. Tak kidungi ben ana wong mara. Monggo mulai. Tak kidungi ya. Nang dong dong mendeng nalung nang Kula ana sego pecel liwat ngono utango ya, mpek luwe ta wetenge. Enggak ono maneh, wong ape ngidung ada umek kae wong. Siapa sih? Didik sih apa iki? Didik. Wong api-api kayune petek wong diopong kano atune. Ayo timbang mancal soro-soro mbok mumet maneh nduk ganggang kono wae. Kok niku lho, jare kon becak aku. Saiki becak kon nilono maneh sumpek aku lho mesti kon niku lho. Gak mentol aku. Si enak suarane lho. Suara lempitan iki kok aneh. Mulane kalane sepi, kalane rame, sebab ayo padha iku lansa bareng. Aku ya iso lek ngidung ngono ae. Masa Apane? elek kalale. Wong suaramu Wis wong swara dicemetno karo banyak iki suara lempitan lak ngene wong panjenengan iki wis tuwa lho. Kalau penumpang lho. Oh iya endi? Kalau penumpang. Endi? Oh wong usung-usung. Oh usung-usung lho kan. Masa wong penumpang kok ngono lho. Lho, sa. Iki lho, iki lho. Lah iki apa sing narik aku apa peno arek wedok iki? Waduh aku mari lah. Engko peno mancal munggah titik semaput glondong arek wedok iku. Gak lho. Takono. Melampat aja. Nggih melampane. Ya mlaku wae. Lah meneng apa lah aku menawani penumpang. Teng pundi to ning? Kula. Nggih. Mriki lho. Jalan ikan tongkol. Ikan tongkol. Waduh. Mbok sampean mampir ikan bandeng napa? Wong ikan-ikan iki napa ikan-ikanan mboten enten ikanan kok. Pundi jalan ikan tongkol mboten enten. Lho ya napa sih daerah lar niku lak ikan tongkol. Oh, perak niku ah. Daerah iku kuwat ta sampean? Gak krasa. Nek rono ya golek sepatu sing pernah ya apa telumpah ini. Lah iku digemancal lak merucut iki. Enggak lho iki panjenengan tak gapi lho. Piro-piro? Lek gak gelem aku sing anu ngono lho. Oh, kok ngatak kae ngono. Sawangannya kok gak pantes ya. Pinten sing rika? Oh, mriko larang ning 1 juta. Ya napa? Ngono. 1 juta. 1
1 juta. Nggih. Sampeyan klop palu dhisik. Ayo tepak sing jahat iki ya. Coba tepak jahat Mas. Penumpang apa iki jahat iki? Tawan ono sing bener iki biasa. Ayu nih wong. Lho. Ngomong napa? Anu arek niki lho Kartoloni wis marahi. Sak temene pinten ya anu? Biasa iki. Biasa pinten? Pinten biasa? Lah, kate ngomong kok ndelok sandal ae. Ketok sikil dipiteki ya wis mblero kabeh gak Pun 1000 mawon ning ndiki mriki ning. Alah pun biasae, kula ning pun biasa Pak becak ndugi mriki. Pinten-pinten? 50. Lho. Numpak becak 50 kok mau aku po. Numpak becak ngenyang-ngenyek. Lho, ngenyang 50 dadak terus mlaku glendhik lho, Bapak. Wis gak numpak wisan. Ben kapok. Oh, anjen arek lalatung golek-golek. Iya panjenengan arekku golek-golek ada apa-apa kok. Lah iki lho, iki lanang iki nek ku iki. Ya. Iya lanang. Rumput lho, lanang iki lho. Lanang tek muri. Kaose, Anu lho. kaose. Kliru kabeh aku rek. Wong sapari gak nonton nduk kene ora riyae. Safari wingi anak nonton nduk kono. Halo, Pak. Nganggur Dek becake. Nggih. Sampeyan pratel ya? Kok ngomong kan niku. Sampeyan takoni sinten pun ya? Kira-kira mlaku-mlaku. Oh, mlaku-mlaku tan Pak becak. Lho gak ngono, numpak becak tapi terno. Markeso kepada cacane. Ri, kono melok Ri, kono nonton kono Ri. Iki kanca sampean. Nggih. Sapari kowe nyanyi terlalu. Iki adoh cedhok kok ngelirik ah iki. Iki gak ngelirik teko pabrik goblok. Isalah kaitane gilinge miring ata. Kok setir. Setir. Kok iso jare gilinge miring lho ya apa. Sampai takon arek ngelirik iki gak kero kok. Keputaran tunjungan pinten? Anu di charter napa? Wis tak charteran jam-jaman. Biasa Dik. Wis digawe ijiran pancalan mawon ya no. Sak pancalan 50 cc. Tapi ndelok pancalane Dik. Nek pancalane rada rusak ya aku ongkose gede ya gelem. Tuh menjaman tukang becak pancalan niku. Ngoten nggih nurut mawon. Pun 3000 ya no. Pira? 3000. Wah, wis. Kayak karo ngeret-ngeret ngono. Mun karek ngeret. Lho ana engko sing digeret. Napa? Larangan pasar iso. Mboten mbek ngeret sepeda motor. Gak, wis wong tok ae. Pinten? Tapi tak kandhani ya. Nggih. Becake mlakune aja banter-banter, santai. Oh santai. Iya. 3000. 3000 wis dadi wis. Wis kelek wong ngene gak iso mbayar paling ngenyek. terus melayu paling. Ngenyek. Ya apa? Aso, moten aso. Moten aku mau. Tau ndak 1000 gak gelem. Gak gelem ah. Lha entene aku cuma niate bejuk. Wis kan numpak. Panjane apus-apus tok wong ketara nyang rono iku lho, nyang tretes. Nyang tretes. Aso, nyang tretes mbek. Anane aku gak gelem ngemot yo. Iya. Iku mang dagelan. Oh, dagelan. Lak model. Padha ae gendenge. Paling-paling mudun wis matur nuwun. Oh iku munawar iku. Munawar saking kacamata ireng ya. Kok koyo lontes wong. Lontes tapi gak keramut. Wah, bener iku. Ati nandi arep ditut lho. Oh, anu ngetut arek wedok iku mang. Iya ngetut arek wedok kodon ya. Arek wedok mlaku ngetan dek mlaku ngetan. Ah ditutno. Aku mang sentel yo. Yo. Ayo ditutno. Lah iya, wong becak kok macem-macem. Gak numpak becak gak patek. Napa sih? Masih kan Pak becak sawangane. Lah mesti kula mlaku kadang ilan apa sampean? Lah lan apa sampean nyemoni? Ya sing nyemoni sinten? Wong kene ngenyang becak 3000. Kok krungu ae lho ambekan kono ambek kene wong becak nyaut becak. Cek landhep wis strume. Iku yang ngene, wong wedok kupinge tengen men. Yen saya ketemu ndi, Dik? Kula. Nggih. Sing teng jalan Kantongkol. Nen? Kantongkol. Sing digoleki kok gang iku tok. Napa sih? Mboten ngoten iki kan dorang tah napa. Lho anjene jujukan kula nggih mriku kok. Gampang ya Dik. Lan apa sih sampean sawangane kok guyang-guyu? Mosok Dik? Mboten tahu kepethuk sepisan mosok kajenge merengut mawon. Oh nggih, ngenen saene. Nggih. Tepangaken. Nggih, sinten? Kula. Nggih. Tini. Oh nggih. Sampeyan sinten nggih? Kula ta. Nggih. Niku. Niku lho. Niku sinten? Arek niku lho. Mboten kula menawar. Oh nggih, Cak Awar. Nggih, tempun Dik. Lho tanglet malih ya napa sih? Mboten ngoten. Sampeyan iki nate mantuk ta niate mlaku-mlaku. Mboten teng kanca kula.
Pun mriku ah. Teng pundi? Teng tunjungan mawon. Oh ngaten ta? Nggih. Jane kula wau pun ngertos sasarane. Nggih. Sampeyan semerep tekun. Sampeyan ajeng nyasar mriki ta? Ya napa? Ajeng nyasar mriki ta? Kula kesasar sing metuki sampean. Sampeyan semerep tekun 6. Oh niku. Lho napa asih? Sembarang wenten dik niku. Nggih pun suwe wong toko. Monggo tang mriko. Lah napa? Delok wong tuku. Kok sampeyan niku Alah sangano beke ta. lho iya tak. Pincip-pincip napa-apa. Wis ta, sampeyan nek delok sandali kurang apik, Dik. Nggih. Tuku sandal sing duwe sitok tapi sing larang. Pinten? 22.000. Enten ta san. Lho sepatu nek sing regan 75, Dik. Sampeyan kuat numbasaken. Lho gak kuat ya wingi iki sing tak rombengno tok papat kae iki. Sing didodolno kok rombengan. Lah tuku anyar gak iso iki. Sampe nak kandhani. Nggih. Wis ayo mel aku tak tukokno. Ngoten ta? Iya wis. Beres nggih. Apa perlu sampean belanja tak enteni? Alah padha tuwane mon. Engko nek ditakoni bose Nggih. utawa Bos sinten? lho gak ngono, ditakoni juru tulise. Nah, uangnya mana sus? Nanti dulu. Itu apa teman saya di muka. Tak bayaris. Saestu nggih? Iya. Mriko ta? Wis rono wis. Monggo. Lho. Saso. Apa? Wis. Iya ta. Lah apa becak peno kok jegur nogot. Oleh nginceng wong sirsiran becak kejegur got. Makanya aku mau ketepaan iku mah. Tak kali iki apa kali cilik lho. Wah, arek wedok mong keblobok lah padha gelen deret-deret. Iku gendeng kok iku. Panjen arek wedok mang, Bu. Panjene ya ketepaan. Jane rada lodung ya. Iya lumayan dicik. Cuma ya kok iso kena munawar lah ngono. Dijak nang tuku 6 apane? Ya 6 iku. 6 apa? 6 iku naam iku lho. Apa itu kok apa? Mbok gak ngerti. Paling-paling ya dikoyak tok bae. Panjene iku tukang koyak kok. Minta ambek aku. Sopo jenenge Munawar? Munawar iki. Masyaallah, kat piyen wis suwe. Lho, tau kena ta? Tahu e. Kena piro? Kena. Mbok kok sampe lali aku. Lho, Kena 2.000. lah peno isa arek iku golek pedhuk ya. Iya. Ayo dijak mlaku-mlaku ya. Iya, Arek wedok mang, mbek meno gak gelem karo Munawar ya. Iya, mbek awak dhewe mbek awakmu ya. Ngono ya. Iya, yuk. Ayo cekat ae, karuan. Bebas, duwe bojo kan ditata, lan kecak geger tok ae. Sembarang enak wong bujang kok. Wong bujang wis keturutan sembarang wis ta. Masih masak mangan keturutan. Pin sego goreng ya goreng-goreng dhewe. Pin wak empal ya ngempal-ngempal dhewe. Pin wak endok ya mulane. Wah, kesempatan. Waktu terluang tak gunakno mlaku-mlaku. Sapa ngerti? Ono rezekine awak. Enak. Lho, arek wedok. Siapa? Ati sumpek-sumpek. Wih, arek iki. Bojo gak Jawa. Sing penting objek. Kuno Dik objek iku Dik. Bisnis ngono Dik. Apa Dik? Benar Dik? Kula ta? Iya. Kula. Iya. Ajenge ten Jakarta. Wah, roke kalau hubuk. Abang Jakarta. Cocok keadaane, Dik. Awakmu iki temen lho, aku iki ngomong lho. Aja sampe kon melukai atiku lho. Temen. Mpun semerap nek sampean niku ngomong temen. Mosok sampean niku mbujuki. Lah iya, soalnya ngene sih. Wong kon iki mang ijen. Upama kon duwe bojo, mesti ambek bojomu. Wong duwe anak ambek anakmu. Sing pen ngono ya, tujuan nanti sih. Kula. Iya. Madosi tiyang sing irunge gedene sak kentongan. Gak main ngomong ngene. Gak main ngomong ngene aturane. Wes keblakku nek ngene aturane. Gak ngono kok ndelek wong irung gedhe lho perlu niki apa? Nun, Perlu niki apa? damel tontonan. Lho. San orang ajaib pek aku iki. Tak selamat kok arek gak jadi
Lah saiki aku takon Dek ya. Nggih. Jenengmu simpen. Coba jenengmu sapa, Dek? Kula ta? Iya ya. Kula Susiati. Oh, Susiati. Nggih. Kau kenal karo aku ya? Empun. Sapa jenengmu? Baskom. Lho ya ngomong. Arek kok. Kok niku ya apa sih kok niku? Kok jenenge Baskom? Jenengku ngono Bajul. Bangka. Bantal. Kok niku masalah. Napa? Kok sampe cicil lah takoni kaki goblok iki. Sinten? Bajak. Lho jenengku R. Kasman. R niku napa rombengan? Lu rombengan. Aku didik Raden R ngono. Napa? Maksude ya rakyat Baseman. Ngerti ya? Oh, ada. Sampe nek ngoten turunane bangsawan Oh, tete. Lah napa? Ya biasa, rakyat biasa ngono. Oh, anu tasik keturunan tiang bakul bakwan. Lho, Pak Uwan ta lho. Masalah iki apa sih? Gak ngono, lah omamu ndi, Dik? Kula ta? Iya. Mboten kula beto. Gawon kok kengking ya. Ngawur ae. Kula niki bingung, Pak. Lho, Bingung. kecok cagane bingung. Ora kula cagane bingung. Kula niki geger kali bojo kula. Oh, geger. Nggih. Padha ya aku. Mun kadek ngoten lho. Wis ta padha braci. Oh, nek ngoten kula rondo sampean duda monggo pun nang diselesaikan kawinane. Tete arek iki. Masalah rek. Lho, saiki ngene ya. Usume adem-adem ngene agakno. Kok adem sih? Nggih. Wah, aku ngeringet. Nek kon rondo, aku duduk, ya ta? Nggih. Perkara hari nikah gampang. Engko aku sing bondo. Soale familimu kok tekakno kenek, ya. Rokok entek sik. Lho. Wah, Rokok entek sik. Kon kok duwe ya? lho. Emang lah kon minggat gak sanggup duwe blas. Padha mawon krisis kok. Padha ae. Krisis. Kon gak nggo sopake rambut bareng. Sopake rambut gak nggo. Sopak mboten enten. Temporo gak duwe. Anu enten. Apa? Susur. Saku susur, iki lho nek duwe 500. Ngeten lho ngenal. Tukono rokok ya. Nggo susuke kek aku maneh, aja kontek, ya. Wah. Tukono rokok perapatan kono. Enak omong mek rokokan kono, ya. Pun ta? Iya, tukono rokok. Masakan riyen nggih. Iya, iya. Pak rek, iki golek tombo iki. Nek mana sih lho sapa kan? Lho. Waduh, War. Masalah. Pentom balemu. Wis biasa, Dik. Pirang tahun peno gak kudu. Ono nek 6 tahun. Iya, nang ndi? Teko Hong Kong. Ya, Pak. Teko Hong Kong. Gua ilaran kono. Ngawur ae, aku lak layar sih. Oh iya iya. Yo apa? Dari apa? Iya biasa. Eling jawane cuk bidang jalan. Iya. Ya apa sih tetap dagel kan. Nek aku cek ndagel, mesti peno nek Hongkong kono ya mesti cek badut ya. Hongkong kono gak ngerti kono karo tim-timan kono. Sekali nek kono gak ono ngetim kono. Iya. Anake pira? Wis rabi anake pira? Loh, sing dhisik wis gak dadi sik to. Oret gak dadi wis. Padha karo aku. Oh, aku ngono watakku kaku kok. Iya. Ono paribasan ya. Ril iki ya. Diluk kenek, tali digawe kaku kenek. Tapi nek pikir aku tersentuh, masih wong wedok ayu kok putri Cina tak oret ningkri wis katan. Ngene. Iya. Oh iya. Iya wis gak preketek-ketek sing ngono kok. Temen wis. Aku sing bojo-bojoan. Aku gak bojo-bojoan. Padha karo aku ya ngono. Bojoku ya ngono. Lho bojomu ya? Lho ya tas tak pegat. Oh bojomu. Untune larang. Iya iya. Dadi kebaktian ambek wong lanang iku wis temenan. Aku gak iso 100%. Pokoke bojo mare bangsa kan ditoto. Ayo kok pokoke bojomu iku arek bangsa ditoto. Nek panen pencet ae girange setengah mati. Temenan. Ngerti. Kok ngono sih kok iki. Saiki masalah oleh tombo aku. Padha. Oh, iya kuwi. Iya. Bojoku luwe ayu sik enom. Mas. Lho, Dek, kene. Iki lho rokoke. Iya iki lho. Masalah. Aku dirokok iki, Mam. Sak korek iki lho. Iya, iya, iya. Lho, iki ngenal awal ya. Lho, oh, delok bojoku sik coba dhisik. Iya. Lho, iya. Lho. Nang sik. Oh, des gibas iki nututi ae. Sik pancet ae. Pringas-pringis. Kendel bojoku. Ya iki jane ana usus brodol gak kena tangane wong liya iki. Bojoku tak dedek kendel ngene. Didedek. Le, ojo masalah. Ya oprek basemen, Mas. Apa? Iki ngono. Apa? Ya apa? Iki ngono wekku. Lho, iku nang ketekmu. Apa? Lek bojomu. Lho, gak ero rek. Mulane teko iki ngono becocong ae ngono. Lho.
Ya sepurane war. Lah nek pernah kepengin kenal Bojomu ndi? Ya apa? Oh iki ya. Lha Dek. Oh iya. Iki lho. Jarene mantuk kain. Kenal aku, war, Iya, kenal war. cocok. Kenal. Tuku kain mesti. Cocok tak kelire. Cocok. Pantes sampean nek Iya. ngene. Koncoku, konco Sapa? sing mari teko Hongkong kenal lah, Dek. Kenal aku. Iki lek kenal. Eh, Metondo ndi wedhus potol iki, Pak? Masalah Apa? kepethuk cicang. Oh, kepethuk are bangsa, saiki kepethuk cicang. Aduh, war plak kan war. Masalah. Peno ngenyek ta mbak aku. Wong tak kenalno peno. Kok iso ngenyek? Lu gak kenyek ngono war. Iki apa? Kok lak ketarik teko rambutnya war. Iya. Rambut keriting dah. Lo nambune apa wae kan. Atau waktu saiki. Peno mesti tau ro. Karo ya apa? Apa? Ngawur ae kon ngono. Iku sibutku. Lho sibut. Wah, kalau sibut. Apa? Bojone biyen. Utang-utang bojoku iki lho, War. Lho ya apa sih? Lho masak iki bojoku iki ngono. Wah, ya apa iki malah dadung kepuntir gak karu-karuan iki. Kasti ini anak rebi. Bebas. Tak Mas. Saiki wong teman-teman iki ya bojo peno iki ya bojo. Iya. Wis wong peno ambek aku ya dulu. Iya. Dadi urusan bojoku ya tak jake mulih. Iya. Bojo peno ya jak mulih. Soale gegeran, tak gak saya pegatan. Lah wong lapo wong kadek aku ya durung lapo-lapo wong tak kongon blondet tok. Aku ya kepethuk dalan tok ae. Iya iki mang. Terus arek tak kon tuku rokok ngono ae. Nek ngono ayo padha mulih ya. Wis dhewe. Dulur ae. Ayo. Ayo.